Granat musik gelar musiknya. Ayo yo. Hey, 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 hey. Apa? Kedai ayam Wildan, kedai abang Wildan. Sarang hiu. Sarang meong. Oh, sarang meong. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit terang ngabari apa kowe lali karo aku iki latihan regane nemewu kowe wujud katresnanku cari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki kali potang tali di manakah dirimu kini? Iki mas taline aku dorake mergo pemerang-merangake aku dijodohke mau karo priya siji kowe cukup omong semene wae. Kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci Sepurane ya piye to Dik lho kok malah mbok balekke aku sama sing ngono lho kok mbok balekke adae isine kok ora Mas gak iso ya Dik ya ora iso adae tok sing dibalekno. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange saiki ne lako ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane nemewu kowe wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki kali kotang.
kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku